jagat kebak sesambat. Awet budi dayane manungso kang nerak garising syariat. Ora wedi dosa kelawan walat tan metung rengkaning jagat. Nadyan to nglangkai kudrat watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat. Bebasan derajat pangkat wis oncat nyawa wis arep pecat esuk sambat sore sekarat ewadene males mertobat. Ing mongko wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa ya mung bawane watak srei ora ngudi ajining diri mengujo karepe ngati lumuh ngaji sungkan aliti kakek melek gendong lali lumuh amal mengtengke royal nyukupi butuhe karep kerep korup mung golek urup kelakuane kaya wong pasis tanduk aris ulat manis pamriye mung golek klimis kanggo nutupi lambene sing lamis nanging eling dieling lamun kridaning manungso tan bangkit ngasorke purbane kang kawasa sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan sapa temen kajen keringan sapa selingkuh bakale kewirangan urip ana donya mung kari milih dalane dadi wong nekat apa wong nrimo ngujo ilat apa njogo aruming asma murtad apa ngrasuk agama dadi wong jahat apa pilih dadi wong utama Semar bangun kayangan dadi lakon mimitan sak rampunge lebaran aja mung bangun lahir nganti batin lan jiwane ora kepikir goro-goro pedhut peteng alim putih praja ngamarta kawula cilik dirampok bandane wong cilik dibegal nyawane ditindes nasibe